Sugeng siang, ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu Guru saha kanca-kanca ingkang tansah kula tresnani. Sepindhah sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur marang Gusti Allah ingkang Maha Luhung lan tansah paring nikmat lan rahmat, sehingga kula lan panjenengan taksih saged golek ilmu, yaiku nindakaken sekolah. Kaping kalih, jumeneng kula wonten ngajangi panjenengan sedaya minangka kagem ngaturaken sesora bab Sumpah Pemuda. Kula lan panjenengan mesti sampun sami mangertosi bilih tanggal 28 Oktober bangsa Indonesia mangeti dinten Sumpah Pemuda. Inggih menika salah sawijining prastawa sakral ingkang nuduhake marang kabeh wong bilih bangsa Indonesia bangsa ingkang anggadhahi semangat berjuang, semangat nyawiji Bhinneka Tunggal Ika. Semontok merdeka dadi bangsa ingkang ngadeg jejeg. Wondene isi Sumpah Pemuda inggih menika: 1. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. 2. Kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia. 3. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung tinggi bahasa persatuan bahasa Indonesia. Isi Sumpah Pemuda lan janji menika wajib kita lestarakake lan diamalake kagem mujudake pangarep-arep cita-cita kamardikan urip makmur, adil lan sejahtera, yaiku minangka pelajar utawi murid. Kita wajib semangat lan mempeng anggenipun sinau, lan minangka pemuda kita kedah semangat lan sregep anggenipun nyambut damel ngisi pembangunan bangsa. Menika ingkang saged kula aturaken babagan Sumpah Pemuda. Ayo kita junjung tinggi kekaluluharan Sumpah Pemuda. Santen parutan kelapa cekap semanten atur kawula numpak sepur gawa tali mbok pilih wonten klentanipun atur kula nyuwun anggunging paksami.